mendem wedokan. Bagaimana Mas Apel? Sampun? Satu lagi. Tenang, sik sitok nang. Apa ki? Apa Mat? Mbak aku di Selamat Mary karo Nanang. Oh ganti selamat. Camet mau nyanyi apa Tama? Balonku ada 5. Apa Mat? Panggah senenganmu sida rondo domongi ra sida kok panggah. Sidakne dhewe. Dirandakne dhewe. Piye carane? Disidakne dhewe karo Slamet. Sopo sing arep sidakne rondo? Yo ben enak. Loro. Rondo Mas e. Ora rondo disidakne rondo. Slamet. Samet audio. Audio. Jaya sabut kok. Audio. Pen gak apa-apa wis. Pancene nasibku iki nandur becik tukule kok dilarani trimo ngalah aku wis ra betah tak tangi sono malah mong gawe susah karepku wis ngajak pisah karo kowe wis ra karep omah tangis aku isih senadyan loro ning batin aku lilo bisa ganti lahir batin tresno sing rembuyo saiki wis dadi garing aku lilo bisa ganti lahir batin trimo ngalah aku wis kabetah tak tangi sono malah mong gawe susah karepe wis ngajak pisah karo aku wis ra karep omah Jaya Saputra. Ceklo koordinasi vokal. No. nangis aku isih senadyan loro ing batin aku lilo bisa ganti lahir batin
nganti lahir batin trimo ngalah aku wis ra betah tak tangis sono malah mong gawe susah karepe wis ngajak pisan karo aku wis ra karep oma Joyo Saputra A